أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرahim. Al-adilatul muhimmatu fi aqidati ahli sunnati wal jamaah utawi iki kusake dalil kang penting ing dalam akidah ahli sunnah wal jamaah. An Ali bin Maimunah qala sami'tu Syafi'iyya yaqulu inni la atabarraku bi Abi Hanifah wa aji'u ila qabrihi fi kulli yawmin ya'ni za'iran fa idza 'aradat li hajatun shallaitu rak'ataini wa ji'tu ila qabrihi wa sa'altu Allah ta'ala al hajata indahu fama ta'budu anni hatta tuqda. Tarikh Baghdad lil Khatib al Baghdadi. Saking Ki Ali bin Maimun ngucap ya kiali ing lapat sami'tu Syafi'i yang ngerungu isun ing Imam Syafi'i yaqulu haling ngucap ya Imam Syafi'i ini setune isun la atabarraku iku yakti ngalap berkah isun bi Abi Hanifah kelawan Imam Abi Hanifah wa aji ulan teka isun ila qabrihi maring kuburane Imam Abi Hanifah fi kulli yaumin ing dalam saban-saban dina setiap hari berarti ya ning ngarepaken iya Imam Syafi'i jairon hale wong kang ngunjungi hale wong kang ziarah. Iya, bukan seperti orang Wahabi yang mengharamkan ziarah dan juga Ibnu Taimiyah. Itu mereka mengharamkan ziarah. Alasannya kenapa? Karena untuk memurnikan tauhid juga, takut timbulnya syirik. Padahal kita ziarah hanya mendoakan mayitnya atau berwasilah kepadanya agar mendapatkan keberuntungan. Karena kalau kita sendiri mengandalkan diri kita sendiri, kita banyak dosa, bos. Ya, makanya kita memerlukan orang-orang soleh untuk menyampaikan hajat kita dan sampaikan lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang lebih baik wasilah adalah berwasilah kepada kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Madinah akan menjadi sepi bila tidak ada makam beliau. Faida aradan mangkatat kalan teka anyar li kadisin hajatan abbas di kebutuhan sholat itu mangka sholat isun rakaat ini ing rong rakaat wajib tulan kan isun ila qabrihi maring kuburan Imam Abi Hanifah. Wa sa'altullah lan ngejaluk isun Allah ing Allah al hajat ing hajat. Nah ini kan aku ngejaluk ing Allah kan Imam Syafi'i dah dudu ning Abi Hanifah. Abi Hanifah sebagai perantara ing dalam sandinge kuburannya Imam Abi Hanifah. Fama tampudu mangka ora adoh iya hajat ani saking itsun hatta tukdo malam-malam den tohon iya hajat. Tarikh Baghdad di Khatib al Baghdadi. Wa aqulu yustadallu lahu aidan bi annahu sallallahu alaihi wasallam amara may yastansitun nasa inda iradati khutbatan minnan fi hajjatil wada'i. Tuhfatul Muhtaj Sahifah 9. So dibaca mana nggih guna ku ya. Wa aqulu lan ngucap isun yustadallu ing lapan yustadalu dan pridalil apalah kedua apa iki domir bebas saya dan kalau manding biana kalau satu Nabi sallallahu alaihi wasallam amaro ing pemerintah ya Nabi mayas tang situ ing kang dari mangnasihati ya si wong anasa ing manusia ing dairodati ing dalam likane ngarepin si wong khutbah mini ing khutbah mini saking ko fi hujatil wada fi hajatil wada ing dalam haji wada apa ki maksudnya wong kali mengenai si wong ing manusia ing daerah dati ing berikan karepane kanjeng Nabi ing khutbah. Oh iya, karepane kanjeng Nabi. Jadi kon ganti dikit sih. Jadi Nabi sing khutbah ya di dalam haji wada, khutbah perpisahan. Adi bin Umar radhiyallahu anhuma saking Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala ngucap ya Ibnu Umar karena Nabi sallallahu alaihi wasallam nasabakanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yati masjid Qubain iku nekani kunjungi iya kanjeng Nabi ing Masjid Quba kula sabtin ing saban-saban dina Sabtu masyian maraqiban wong kang melakulan wong kang nunggang wa kana Abdullah bin Umar lan Anas Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu yaf'alu iku magaweni iya Abdullah bin Umar ing kelakuan lil Bukhari li Muslimin ana Nasir radhiyallahu anhu kana rajulun minal ansari ya ummuhum fi masjid Qubain wa kana kullama iftataha al-qira'ata iftataha bi qul wallahu ahad. Saking Ki Anas radhiyallahu anhu kana anak rajulun sapa wong lanang minal ansori saking ansor. Ansor maju satu barisan 1000 rintangan patah semua. Ya ummu rajulun sapa wong lanang minal ansori saking ansor ya ummu iku isyarat ya rajul hum ing kabeh fi masjid Quba ini dalam masjid Quba. Makana anna ya rajul kula maftataha iku kapan-kapan mengebuka ya rajul al-qira'ata ing maca iftata mangka ngebuka ya rajul bi qul wallahu ahad kelawan surat qul wallahu ahad. Surat Ikhlas. Wa inda masa'alahu sallallahu alaihi wasallam an dzalika qala inni ahabbuha. Wa inda masa'ala lan indalum likane barang kang tatakor ing ya Nabi hu ing rajul sallallahu alaihi wasallam an dzalika saking mengkono kelakuan. Qala ngucap ya Nabi ini setune qala ngucap ya rajul ini ahabbuha setune isun iku luwih cinta-cinta ku wallahu ahad. Faqala mangka ngucap ya Nabi hubbuka iya ada khalaqal jannata. Hubbuka uta cinta ni sira iya ing iyane kul wallahu ahad ada khalaqa iku manjingaken ya hub cinta ning kul wallahu ahad ka ing sira al jannata ing surga. Oh jadi perbanyaklah membaca kul wallahu ahad. Al Bukhari. Ana Ibnu Umar yuntilu salatan qabla al jumu'ati wa yusalli ba'da rak'ataini fi baitihi wa yuhaddisu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yaf'alu dzalika.
Biasana sampai Ibnu Umar iku ngedawakaken ya Ibnu Umar ing salat ing dalam sedurunge salat Jumat. Lan salat ya Ibnu Umar badhe dalam sisi salat Jumat rakaat ini ing rakaat fi baitihi ing dalam umai Ibnu Umar. Wa yuhaddisu lan muhaddasah iya Ibnu Umar ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana iku ana pangeni ya Rasul ya falikum gani ya Rasul dari mukon kelakuan. Sunan Abu Daud. An Jabirin qala ja'a Sulaikun nil Ghatafaniyu. Saking Jabir qala ngucap ya Jabir ja'a wis teka Sulaikun sapa ke Sulek. Sulek al Ghatafan. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaktubu lagi khutbah ya Rasul. Faqala lahu Nabi maka ngucap lahu kedua Sulek. Nabi usap Nabi sallallahu alaihi wasallam asalaita rakatain qabla an tahiyya. Asalaita ana dari salat sira ing rakaat dalam sedengar nyentak urip sira. Boleh mati tadi. Boleh mati. Oh, ing dalam sedengar nyentak ngormati sira. Qala ngucap tahiyatul masjid maksudnya mah. Kayane mah. Qala ngucap iya ke Sulek lah durung. Qala ngucap iya Nabi fasoli maka salat sira rakaat ini ing rakaat iya po. Tahiyatul masjid dong rakaat. Mata jawab lan nganangaken sira fi dalam karone. Wa dzakara dzalika Muslimun. Wa dzakara nyebut dzalika mungkon hadis Muslim sampai Imam Muslim wal qura ora nyebut iya Imam Muslim qabla antaji'a ing lapad qabla antaji'a. Ananasan min ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kanu fi safarin famarru bi hayyin min ahya'il arabi fatadafuhum falam yudifuhum ma raqaitu illa bi fatihatil kitab. Ananasa satune manusia minasa ananasa apa satune di ananasan satune nas minasa bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan iku ana ashab di safarin iku tetep ing dalam perjalanan fabarru mangka lewat asa bi hayyin kelawan wong urip min ahya'il arab saking urip wong Arab watadafu mangka nenamu iya ashabhum ing ahya'il arab falam yudhayifu mangka ora apa sih ya nyugui iya ahya'il arab hum ing ashab maraka itu ora jat isun illa bi fatihatul kitabi angin kelawan fatihatul kitab. Maksudnya apa iki? Fatabasa mangka lima senyum. Iya, siapa sih senyum iki? Iya, hayyi. Wa qala lan ngucap ya hayyi wa ma adraka annaha ruqyatun. Lan utai apa iku nemukaken, lan utai barang lan utai apa iku nemukaken annaha apa satuhune ruqyatu. Ruqyatun iku ruqyah. Suma qala kari-kari ngucap ya hayyi khudu ngalap sira kabeh minhum saking ashab. Minhum saking apa iki? Aduh domir ya acak-acakan. Wadribu lan ngagebug lah sira kabeh. Ora ketemu kidomir kita ki waduh. Uli kedua isun bisa min kelawan anak panah aku minum sartan di sira kabeh. Di Muslim, di Bukhari. Anna sallallahu alaihi wasallam sami abandul jawari apa iki ya ribana bidafi wa hiya taqulu wa faina nabiyun ya'lamu ma fi ghaddin. Faqala sallallahu alaihi wasallam da'i hadza wa qulil ladzi kunti taqulina. Lengkap ya bos. Waduh. Ana sedane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sami kang ngurungnya Nabi bantu jawarin ing sebagian sakit tetangga ya dribna kang pada ngagebug ya tetangga bidafi kelawan dafi apa dafi bidafi kelawan rebana kecrek wa iyalan utawi jawari takuli ku ngucap iya jawari wa faina nabiyun wa faina lan wisnohoni kita Isnohoni naik kita nabiun sapa kanjeng Nabi yang lamu kang urang Nabi ma fi godin ing barang tetep ing dalam kaisuk tomorrow morning. Faqala sallallahu alaihi wasallam maka ucap Nabi sallallahu alaihi wasallam da'i hadza. Da ini ninggal sira hadza ing ikilah ucapan wa quli lan ngucap sira allati kang kunti ana sira takulina iku ngucap sira kabeh. Takulina iku ngucap sira. Al Bukhari. Hasyatu sawi alal jalalain. Al muradu minas sima laisa al alamatu fil jubati fa innahu min fi'lil khawariji. Laisa al alamatu min sima saking utai kanen kerapakan minasima saking sima apa maksudnya ujung-ujung langsung sima lain saya iko orang alamat apa ciri-ciri fil jubati iko dan juma fa ina maka kalau kan manfaat kong kamgani yang al khawarij in khawarij wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa anzilan sakinatan alaina innal ula qad abau alaina wallahi demi Allah laula anta lamun tarana utawi andika mahtadaina iko orang nerima iku orang nerima pituduh kita wala tasaddaqna orang nerima bener kita wala sallaina lan orang bisa salawatan kita fa angzilan mangka temurun temenan nasira sakinatan halikang tentrem alaina ing atas kita innal ula satune kang pertama innal ula satune ula qad abau iku teman-teman mopo iku teman-teman lunjak iku teman-teman orang gelem yang kabeh alaina kita wa yarfa biasa utamulan ngangkat ya nabi biya kelawan dalil wayar faulan ngangkat iya si wong ya domir biar kawan dalil wallahi laula anta mahtadaina sang tahu ing suarane domir belah bantalah Anasin qala dakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam padahal salam mau jadi masalah karena emang kita
tidak akan terlepas dari kesalahan. Saya sadar bahwa saya salah. An Anasin saking ki Anas qala ngucap ya Anas dakhalat nabiyo. Yang dapat dakhalan nabiyo manjing sa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alaina kata si kita wa mahwa ilana. Lan barang kang huwa utawi barang ilana angin sampai isun. Oh wa mahwa lan orang anak utawi domir ilana angin iku isun. Wa umilan ibu isun ummu haramin lan ummu haram halati khalati nyatane bibi isun. Faqala mangkang ngucap ya nabi kumu fala usolli ya bikum. Di mana sira kabeh mangka yakti maca selawat isun bikum kan sira kabeh. Bi premen sih maksud iki fi ghairi waktu salatin fala usaliana mangka yakti salat isun bikum kelan sira kabeh fi ghairi waktu salatin ing dalam jane waktu salat fa shalla bina mangka salat kanjeng Nabi bina kalan kita wa fihi annahu lan iku tetep ing dalam kaul annahu tasdana kelakuan da ikun iku ngajak kanjeng Nabi lan kabeh bi khairi kelawan kebajikan. Aduh paham maksud apa ki an Abi Juhafata radhiyallahu anhu saking Abi Juhafata radhiyallahu anhu kalau ngucap Abi Juhafata summa salla ini kan aduh hilang summa salla kari salat rasul sabar rasul azra ing salat zuhur rakaat ini kelan rakaat wa nasran ini rakaat lawan rakaat wa bana yadahi anazat miwarai hal mar'atu ani ku tetep dalam antarane tangan orang Nabi anazatun utawi anazah min waraiha kang iku tetep saking seburine anazah al mar'atu teng wadon anazah tirai ta iki kriket tombak ya mana tombak anazah juga tombak. Wa qala nasu faj'alu yakhuduna yadayhi wa qama nasu lan jumeneng sapa manusia faj'alu mangka dadi manusia yakhuduna iku padha ngalap ya manusia yadai tangan ing tangan loro kanjeng Nabi ayam sahu nabi mawujuh mangka ngucap manusia bekan tangan wujuh misake wajah manusia qala ngucap iya siapa iki qala ngucap ya domir fakhatu mangka ngalapi sun biadi kalan tangan kanjeng Nabi fadha wa wada'tuha mangka ngadokoni sun ing tangan ala wajing atas wajih sun fa idza hiya mangka tegan hiya utawi tangan abrodu ikul atis minasal itu masakin salju subhanallah tangan kanjeng Nabi lebih atis daripada salju wa ati agulan luwi wangi raihatan ambune minal miski masaking minyak misik subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim an Sa'id bin Musayyab saking Kisain bin Musayyab kala ngucap ya Said marra Umar lewat sapa Umar bi Hasan bin Sabit dengan Hasan bin Sabit wa berarti lagi mau kan dulu Hasan ya Hasan cuma jebar jarak gitu ki wa huwa lan utawi ki Hasan yung sidu iku berdendang iku nasyid iya gasan fil masjid dalam masjid fala hadza ilahi mangka ngelirik iya ilai maring Hasan siapa sih ngelirik iki iya domir ilai maring Hasan faqala mangka ngucap iya ya Hasan qad angsyadtu teman-teman nasyid isyun wa fihi man huwa khairun dan fi lam fi lan ikut tetap dalam masjid man huwa utai wang kang huwa suwang khairun iku lebih becik mingkat masang sira sumal tafata karine cilok iya si iya domir ila Abi Hurairah maring Abi Hurairah faqala mangka ngucap iya Abi Hurairah asamita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ana tangrung sira ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ali ngucap ya Rasul ing lapat ajib anni dijawab sira anni saking ingsun Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus Allahumma Allah ayyid mung ngatakan hu ing Kanjeng Nabi bi ruhil qudus qala ngucap iya Abi Hurairah Allahumma na'am Nasai al-adatul jariyatu fi ba'dil buldani minal ijtima'i fil masjid li tilawatil qur'ani 'alal amwati wa kadzalika fil buyuti wa sa'iril ijtima'ati allati lam turadda fi syari'ati la syakka idza kanat khaliyatan an maksiatin idza kanat khaliyatan an maksiatin salimatan idza kanat khaliyatan an maksiatin salimatan minal munkarati fa hiya jaizatun لأن الاجتماع ليس بمحرم بنفسه لا سيما إذا كان لتفسير طاعة كالتلاوة ونحوها ولا يقدح في ذلك كون تلك التلاوة مجعولة للميت فقد ورد جنس التلاوة من الجماعة المجتمعين كما في حديث العادة الجارية تويكي kebiasaan jariyah adat kebiasaan jariyah kok budak wadon ya fi ba'dil buldan dalam sebagian negara minal ijtima'i saking lima kumpul fil masjid dalam masjid tilawatil Qur'an yang kedua maca Qur'an al amwat tinggal sakehe wong mati maka dari kafir buyut lan kay mongkon tilawatil Qur'an fil buyut dalam sakehe umah wa kadari kan kay mongkon ijtima fil masjid fil buyut dalam sakehe umah wasail ijtima naskab sakehe lima kumpul alati kang lam turada ora den tolak ya lati fi syari'ati dalam syariat la syakka kang hale ana keraguan iku mujud idza kana tatkala ana iya syariat qaliyatan iku kang sepi an maksiatin aduh saking maksiat salimatan tur kang selamat minal mungkarati saking kemungkaran kalau syariat itu tidak berdampak kepada kemungkaran dan juga maksiat maka tidak apa-apa seperti tilawatul Quran alal amwat fil buyut fil masjid atau
fi sa'ir ijtima'at majelis taklim ya apa-apa. Wa ya jaizatun mangka utai syariat iku kang wenang li anyar ijtima' kana satu lima kumpul laisa iku ya ijtima' bima haramin iku kang den haramaken binafsi kelawan dirine ijtima'. Lazima komo pisan idza kana tatkala ana ya ijtima' li tasili taatin karena ngasilaken ketaatan. Oh, komo pisan lamun kumpul-kumpule ngasilaken ketaatan mah ya kan. Ini daripada nongkrong-nongkrong ora jelas. Ya kan. Main gaplek segala kan. Katilawati kaya maca Quran wa nawi langsung pamane maca Quran wala yaqdahulan ora ala. Fidzalika ing dalam mengkono-mengkono ijtima kaunu tilka tilawati apa anane mengkono-mengkono baca maj'ulatan iku kang den dadikaken mayit ikri mayit, maka tidak ada kejelekan apalagi untuk mayit ya kan. Lah faqad waroda mangka teman-teman takajin sutilawati apa jenis tilawah minal jamaati saking jamaah al mujtami'ina kana lima kumpul kabeh kama fi hadisin kaya barang kang tetep ya barang ing dalam hadis Iqra'u Yasin ala mautakum majalah sira kabeh ing surat Yasin ing sakehe ing dalam sandinge sakehe ing dalam sandinge mati sira kabeh wa hadisin sahihun wala farqu baina tilawati Yasin bainal jamaatil hadirina indal mayyit au ala qabrihi wa baina tilawati jami'il qur'ani au ba'dhihi limayyitin bimajidi au baitihi. Waduh mantap teman. Wa wala nutawi hadis-hadis sahihun iku hadis kang sahih wala farqu lan orana perbedaan iku mujud baina tilawati Yasin ing dalam antarané maca surat Yasin minal jamaati saking jamaah al hadirina kang hadir kabeh tahlil ing mayit ing dalam sandinge mayit dina katelu tentang itu ala qabri tinggal sa kuburane mayit wa baina tilawati jami'il qur'ani lan ing dalam antara maca kabeh Quran au ba'di atas sebagian Quran limayitin ke mayit fi masjidihi ing dalam masjid mayit au baiti atau ummai masjid ar-rasailus salafiyah Muhammad bin Ali bin Muhammad asy-Syaukani wa kan kana sahabatur rasyiduna yajtami'una fi buyutihim wa fi masajidihim wa bainahum nabiyyuhum sallallahu alaihi wasallam wa yatanashaduna الأشعار ويتذاكرون الأخبار ويأكلون ويشربون فمن زعم أن الاجتماع الخارجي عن الحرم بدعة فقد أخطأ. Mangka teman-teman ana apa sahabat kang rasyid kabeh cerdas kabeh tamiuna iku narima kumpul iya sahabat ar-rasyid fi buyutihim dalam saking umai sahabat wa fi masajidihim lan ing dalam saking masjid sahabat wa bainahum lan iku tetep ing dalam antara sahabat nabiyuhum utai kanjeng nabi sahabat sallallahu alaihi wasallam wa yatanashaduna lan pada bernasyid bernyanyi iya wong iya sahabat al-asy'ar ing sake syair wa yatadzakaruna pada zikir iya sahabat al-akhbar ing sake akhbar wa yaquluna pada mangan ya ashab wa yashrabuna pada nginum ya ashab faman za'ama anal ijtimal khariyah maka siapa nyangka iya ing setune nerima kumpul akhir kang sepi anil haram saking haram bid'atun iku bid'ah faqad akhta'a mangka teman-teman salah iya siwa nafsus suhfati wa dzaba ahlul bid'ah min ahlil kalami annahu la yasilu ilal mayyiti syai'ul batati la du'a wala ghairahu lan wis mazhab sapa ahli bid'ah saking ahli kalam anahu ing satuhune kelakuan la yusolli koras iku ora sampai ilal mayyit maring mayyit syai'un apa swiji albatata sama sekali la doa ora na doa iku la doaun ora doa wala ghairuhu lan ora liyane doa. Jadi ana sing gawe madhab yaitu ahli bid'ah bahwa sesungguhnya tidak akan sampai kepada mayyit sesuatu sama sekali meskipun itu doa atau selain daripada doa. Ya wiridaan tidak akan sampai juga ganti ahli bid'ah malah ya ngomong beda pegel gitu. Teruslah wa qaulukum annahu mu'aridun bi nafsil qur'ani wa huwa qauluhu wa anna laysa lil insani illa ma sa'a isa'atu adabin fil lafzi wa khata'un 'azimun fil ma'na wa qad 'ada Allah wa rasulahu sallallahu alaihi wasallam an tu'arida sunnatuhu li nususil qur'ani bal tu'adiduha wa tu'ayyiduha wa inna ma yadhunnu ta'arudu min su'il fahmi wa hadhihi tariqatun damimatun wa hiya raddus sunan sabiti bima yafhamu min dhahiril qur'ani. Dan utawi ucapan sira kabeh ing satune kaul iku kang nentangi binasil qur'ani kelawan nasal qur'an wa wala nutana nasal qur'an qauluhu iku ucapan Allah wa alaysa lil insani illa ma sa'a isaatun. Berarti benar ing satuhune kelakuan ing satune kaul iku kang nentangi lawan asal Quran wa wala nutana nasal qur'an qauluhu iku ucapane Allah wa alaysa lil insani illa ma sa'a isaatu adabin ku khobar kaule ku isaatu adabin iku gawe alane kata krama fil lafzi ing dalam lafade wa khata'un azimun lan kesalahan kang agung fil maning dalam maknane wa qad a'adzalan teman-teman berlindung qad a'adzu lan teman-teman berlindung isunallahu Allah wa rasuluhu rasul Allah sallallahu alaihi wasallam antu arid ing nyata bertentangi sunnatuhu ing nyata bertentangi sunnatu apa sunnahe kanjeng Nabi li nususil Qur'ani kedua asal Qur'an batu adiduha balikantah lawanan iya sunnah ha ing nusus watu ayyiduha lan wati iya sunnah ha ing nusus wa inna yaduna ta'arud lan pastine bertentangan lan ang pastine nyangka atau urut apa pertentangan min ya domir atau arud ing pertentangan min su'il fahmi saking alane pemahaman wa hati tariqatun damimatun lan utawi iki iku tariqat kang tercacat tercela wa hiya lan utawi tariqat tercela rudus sunani iku nolake saking sunahan asabitati kang wis tetep bima ya famu kelan kang
bima yufhamu kalan barang kandin pami barang min zahir Qur'an saking jaba Qur'an annahu la yufidu illa qita' amali mayyit nafsi faqat wa laysa fi dalalatun ala qita'i amali ghairihi aslan walal man'i min dhalika hukm syariat al-islamiyyah fi ma'tamil arba'ina anahu satune kaula yufidu qara maidai qaul illang qita' amali mayyit angin nerima terputus amali mayyit nafsi dari may faqat wa laysa lana fi kutabin minkum dalalatun apa dalil alang kita yang amali gairing atas ini tebus amal seliani mayit asal sama sekali walal man ilan orden cegah min dalika saking mukon intiko ingkito hukum syariah al-islamiyah inna masyarul madhabi ay fi tilawatil Qur'an mahmulun ala ma idza qara'a la bi hadratil mayyit wa lam yanwi sawabalahu aw nawahu wa lam yada' nafsu suhfah satune masyarul madhab tegese iku tetep tegese ing dalam maca Qur'an mahmulun iku kang den tanggung alama idza qara'a ingat sebarang kata kalimat maca yang labi hadratil mayyit ora kelawan hadir mayit walam yanwi lan ora niat yang sampai ing ganjaran lan mayit aw nawatan niat yang ing mayit walam yad'u lan ora doa iya si wong nafsu sofati ya pokoknya ya begitu walaupun tidak niat untuk mayit tapi kita baca Quran di hadapan mayit tetap kebagian wa qad tawataru dan teman-teman tawatur hadis mutawatir ana Syafi'i apa satune Imam Syafi'i zaro ing kunjung Imam Syafi'i Laisa bin Sa'din ing Lais bin Sa'ad wa asnalan ngalem iya Imam Syafi'i khairan ing dibecik ing dalam sandinge ing kebecikan ing dalam sandinge Lais wa qala lan ngucap iya Imam Syafi'i arju antaduma maka al amru kadzalika arju ngarep isan antaduma ngarep cinta mayeng continue iya kelakuan bahkan al-amru mangka apa perkara kadariku tetap kayak makanan kelakuan ada khiroh asam minyak abd syarwani ngaran aku syarwani syarbiti sarikem ada wakala Syafi'i lan ngucap sampai Imam Syafi'i wa amad du'a fa inallaha apa ke nudbul ibadi ilahi nadaba ibada ilahi wa amara rasulahu bihi sallallahu alaihi wasallam fa idza ajaza ayad'a lil akhi hayyan jaza ayad'a lahu maitan walahiqahu insyaallah barakata dzalika ma'ana Allah wasi'un li ayyuwafiyal hayya ajrahu wa yadkhulu ala al maiti manfaatahu rawahul baihaqi fi manaqib asy-syafi'i dan ucap sampai Imam Syafi'i ngapat wa amad du'a kan apa nuteng doa fa inallaha mangka sedene Allah nadaba ikunyunakeun iya Allah al ibadah ing sake ibad sake hamba ilahi maring doa wa amara lan perintah iya Allah rasul ing rasul Allah bikalan doa sallallahu alaihi wasallam fa idza ajaza maka tatkala ngunangakeun iya Allah ayyada ingarep nyentah maka tatkala iku mangka tadi apa ya fa idza ajaza mangka tatkala ne khobar doa kuning iki baya fa inallahu iku mangka satune Allah fa idza ajaza mangka tatkala ne ngunangakeun ya si wong iya domir aya ngarep nyentah ngajak ya domir akhi kedue dulur lanange hayyan halim urip jaza mangka wenang ayat amparep nyentah ngajak iya domir lagre akhmaitan ingong mati walahikahu lan wis nyusul iya akhu ing siwang insyaallah amun takar sapa Allah berkata dalika ing berkah mungkon walahikahu lan nyusul lan bertemu iya siwang ing mayit fa in ajaza kareket mangka tatkala ning ngonangakeun ya siwang ayat ing arep nyentang ngajak iya si uang lil akhi kedua dulur hayan ahli urip ja mangka wenang ayat apa nyentang ngajak iya si wong lakri ahmaitan apa nyentang ngajak iya ngedoa ya lah kedue aduh premen iki lahu kedue apa ku maka bantuan tay gini maitan hale mati walahi kaulan nyusul iya domir insyaallah berkata dalika ing berkah mengkono idda'a berkah ngajak ma'ana Allah wasi'un dalam sertane Allah wasi'un kang luas li ayyuwafiya da penyentah atau la ayyuwafiya yakti artinya tanah ni ya Allah la ing urip ajre ing ganjar urip wa yudkhil lan manjingakeun ya Allah alal mayyit tinggal semai manfaatahu ing manfaate wong urip pokoknya mah maksudnya mah wong urip bisa gawe manfaat guna si mayit begitupun sebaliknya mayit bisa gawe manfaat ning wong urip sama-sama diuntungkan ya sirah ngomong banding kan sama-sama diuntungkan rawahul bayhaqi surat al-qur'an dengan diterbaik sami mana ke Syafi'i dalam kita mana ke Syafi'i ana bi radhiyallahu anhu rajulan qala lin nabiy sallallahu alaihi wasallam inna abi mata walam yusi afa yanfa'uhu in tasaddaqtu anhu qala na'am
iki mah wis rasana ki. Saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu ana rajulan pas wong lanang qala iku ngucap wong lanang li Nabi sallallahu alaihi wasallam kada kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam inna abi satuna abi sunatiku isdad ya abah walam yusilan orang wasiati ya abah ayan fa'uhu ana tamangkam manfaat gawe manfaat iya rajul ing abah in tasaddaqtu lamun tasaddaq isun anu saking abah qala ngucap ya Nabi na'am nggih iki seger mah anatah mangka anfa'uhu gawe manfaat isun ing abah inta sadaqtu lamun tah sadaqah isun anu saking abah qala ngucap ya Nabi na'am nggih iya diganti be domir teger iku Ibnu Majah An Ibnu Abbas ini rajulan qala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saking Ibnu Abbas ini rajulan satun lan qala iku ngucap ya Rasul ya Rasulullah wahai Rasulullah inna ummi tuwafiyat satuna ibu isun iku wafat ya ibu apa yang fa'uha ana tamang kagay manfaat ia kelakuan ing ummah in tasaddaq lamun tasaddaq isun saking ummah qala ngucap iya Nabi na'am nggih Al-Bukhari man tala qul wallahu ahad mi'ata alfi maratin faqad ishtara nafsahu minallahi wa nada munadin min qibalillahi ta'ala fi samawatihi wa fi ardihi ala inna fulanan atiqullahi faman lahu qiblahu tiba'atan falyakhudha minallahi sisa pemacaya sing ing wallahu ahad kelawan satu balen maka teman-teman matu ku sing dirine siung saking Allah wana dalan nyeluk-nyeluk kemudian sapang kanyeluk min kibali lain saking arah Allah saking arah Allah fi samawati hingga dalam saking langit Allah fi ardi dalam bumi Allah ala ketahuilah inna fulanan satuna fulan atiqullah iku diperdekakan Allah iku memerdekakan iku atiqullah Allah sing memerdekakan ya berarti apa famalahu mangka sing sapa lah iku tetep kada sing kibalahu mangka kibluhu mangka sing sapa lah iku tetep kada sing kibalahu ing arah-arah tibaat apa ya arah Allah tibaatun utai tibaah pengikut falyakhudha mangka becik ngalafa ing tibaah au minallahi saking Allah aduh apa maksud iki tibaah iki apa ki Barrazun an Anas bin Malik marfu'un tuhfatul murid ala jawharati tauhid An Abi Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yahjur bil basmalati saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kan iku kanjeng Nabi ajar iku nganteng iya kanjeng Nabi bil basmalati kelan bismillah Nabi kanggo bismillah iya bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin An Muhammad bin Sirin saking Muhammad bin Sirin kalau ngucap Muhammad bin Sirin Jamaah al-Madinah kumpul sapa di Madinah qabla ayyaqdama dalam sedengar pinta teka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qabla an tanzal al-jumu'atu dan dalam sedengar pinta temurun apa Jumat wa humul ladzina sammuha al-jum'ata lalu tayong kabeh iku wong kabeh lalu tayong ahli Madinah iku wong kabeh samu kang pada gawe ciri-ciri wong kabeh ing Jumat al-Jumat ing Jumat faqala til ansar lil yahudi maka ngucap sapa saking wong ansar lil yahudi kedua yahudi yauma yajtami'una ing dalam dina nerima kumpul yang kabeh ing dalam dina Jumat kula sab'ati ayyam ing saban-saban pitu sakedina wa nasara aidan lan iku tetep kuring Nasrani aidan kamaning mislu dzalika utis macam mengkono madkur fahalumma mangka hemrena sira afal naj'al mangka becing ngadarikan kita yang maning dalam siji dina tamiu kana nerima kumpul kita wa nadkuran zikir kita ing Allah sallallahu salat kita wa nashkuruhu lan bersyukur kita ing Allah fihi ing dalam dina Aw kama qalu atau kaya oleh ngucap yang kabeh faqalu mangka ngucap yang kabeh yaum sabti ing dalam dina sabti Yahudi kedua Yahudi wa yaumal ahad lan dina ahad nasar kedua Nasrani Kristen yang Sabti Kristen terbagi dua ada Kristen apakah aduh orang ingat Kristen kebagi dua berapa nih ya ada Kristen Katolik ada Kristen Protestan asalnya ya jadi dari Katolik karena protes bikin mata baru bikin agama baru jadi Kristen Protestan atau asalnya protes iya nikah fajaluhu yaumal urubati maka na dikakala sira kabeh ing dina yaumal urubati ing dina Arab wa kanu ana yang kabeh sumuna iku pada gaya ciri-ciri kabeh yaumal jumat ing dalam juga yaumal urubi ing dalam dina urub pertama umangkan makumpul yang kabeh ila As'ad bin Zararota maring ke As'ad bin Jarrah fasalla mangka salat ya As'ad bin kulan kabeh yaumai dina kala ikila dina wa zakarahum lan nyebut iya As'ad bin kabeh fasal mangka gaya ciri-ciri kabeh ing As'ad al-Jumat ing Jumat hatta jitama umal maring kumpul yang kabeh ilai maring Jumat fadabaha mangka nyembelih As'ad bin Zararata sapa As'ad bin Jarrah lan kabeh syatan nyembelih ing wedhus fataqadu mangka pada mangan iya wong kabeh wa ta'asyu dan pada asyik-asyikan ya wong kabeh min syatin wahidatin saking wedhus kang siji fadzalika lan utai mengkono matkur ikilatihim
iku tetep karena setitike wong kabeh fa anzalallahu fi dzalika ba'da dzalika mangka nurunakeun sapa di dalam kono mazkur dalam sisi kono mazkur idan nudiya li sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai' idan nudiya tatkana den celuk li sholati kedua salat apa kedua salat min yaumil jumu'ati saking dina Jumat fas'au maka bergegaslah sira kabeh ila dzikrillahi maring ingat Allah soalnya Ar-Razzaq wasuilan rajulun yungkiru ala ahli dzikri yaqulu lahum hadza dzikru bid'atun wa jarukum fi dzikri bid'atun kum bid'ah baikku wa yaqtati'una bil qur'ani wa yaqtatibuna summa yad'una lil muslimina al ahya'i wal amwati wa yajma'una tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir wal hawlaqat wal hawqalati wal hawqalata wa yusalluna la waqata gimana wa yusalluna ala nabi sallallahu alaihi wasallam wal munkiru yu'amilu as-sima'a marratin bitasfiqi wa yubtilu adh-dhikra fi waqti 'amal as-sima'i fa ajaba al-ijma'u li dhikri wa istima'i kitabi wa du'a'i 'amalun salih wa huwa min afdhalil qurbati wal ibadat wa su'ila lan den takoni an rajulin saking lanang yungkiru kang ingkar ya rajul ala ahli dzikri ngatas ahli dzikir ya kulo alin ngucap ya rajul lamun kudu ahli dzikir hadza dzikru bid'atun utawi ikhlas dzikir ku bid'ah wajah hukum lan utawi teriak-teriak ke sira kabeh fi dzikri dalam dzikir bid'atun ku bid'ah wa huma litan kabeh ahli dzikir yaftatihuna iku pada ngambuka ya ahli dzikir biqur'an kelawan Al-Qur'an wa yaqtatimuna lan pada ngasi ahli dzikir sumaya dauna karkan doa ya dzikir istighosah lil muslimina kadung muslim kabeh lah ya kang sake urip wal amwat lan sake mati wa yajma'una pada kumpul ya ahli dzikir atas tasbih maca tasbih wa tahmid maca tahmid wa tahlil maca tahlil wa takbir maca takbir wal haulaq wal hauqalah lan maca hauqalah wa yusallu dalam pada maca selawat iya ahla dzikir ala nabi sallallahu alaihi wasallam kasih Nabi sallallahu alaihi wasallam wal munkiru yu'milu sima maratin lan utai wong kang ingkar iku ngamal iya ingkar asima ing ngrungu maratin ing sakramban ditasfiqi kalawan sadar wa yubtilu dzikra lan batalakeun iya mungkir adzikra ing dzikir fi waqti amal isi beng lebaktu amal ngrungu fa aja babangkang jawab iya sampai iya ahli dzikir al itibar dzikrillah wa tibai kitabihi apa ya rojul karena wisadar kan ya Pak Ajam maka ngejawab ya rojul al ijtima utawi ijtima lan kumpul dzikrillah kata dzikring Allah wastima kita bilang ngerungu kita bi Allah wa doa lan doa amalun salih ku amal kang saleh wa walad amal kang saleh min afdalil qurubati ku tetep saking we utama tu saking pemarak wal ibadat lan saking ibadah taqarrub ila Allah jadi sadar ya sing mau ngebidah-bidahaken barang wis ngerungu apa sing diwacane ya baca Al-Quran, kemudian ngedoa muslimin, kemudian baca tasbih, baca tahmid, baca tahlil, mbek kene sadar. Wah, iki marane dzikring Allah secara bersamaan ya, berarti amal soleh. Dan lebih bagus-bagusnya ibadah gitu. So ilaan qiraati ahli mayyit tasiru ilahi, den takoni apa saking maca ahli mayyit, tasiru kang sampai iya qiraat ilahi mayyit. Wa tasbih wa tahmid wa tahlil wa takbir idza ahdahu ila mayyit yasiru ilahi sawabuha amla. Ya. Tasbih lan utai maji tasbih lan tahmid lan tahlil lan takbir ikut tatkalan mai hadiah iya si wong ing takbir tahmid wa multifa ila mai maring mayit ya silu sampai ila maring mayit sawabu apa ganjaran di kabeh tahmid tahlil takbir amna ta ora juga itu pertanyaan al jawabu tai jawabanane ya silu ila mayit qiraatu alihi sampai ila mayit maring mayit qiraatu ali apa maca keluargane mayit wa tasbihuhum lan maca tasbih ahli wa takbiruhum lan maca takbir ahli wa sa'iru dzikrihim lan kabeh dzikri ahli lillahi ta'ala gari Allah taala idza ahdahu tatkala may hadiah ya ahli ing qaul ila mayit maring mayit wa shala lan sampai hadiah ila maring mayit majmu'ul fatawi ibnu taimiyah padahal dia ngelarang iki ya ngelarang jarah tapi kene ibnu taimiyah apa masih idalam yuhram al ahadu famin aina yahrumu majmu' dalam yuhram tekan ordin haram al ahadu apa dina minggu famin aina yahrum maka iku saking andi haram al majmu' apa kang den kumpul Ihya Ulumuddin lil Ghazali Muhammad bin Muhammad al-Ghazali at-Tusi nama lengkap wa analien qala kana Abu Bakrin ya khafat bisautihi idza qara'a wa kana Umaru yajaru bi qiraatihi wa kana imarun idza qara'a yakhudhu min hadhihi surati wa hadhihi surati fatakara dzalika li Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala Abi Bakrin lima takhafat qala inni la asma'u man unaji wa qala li Umar lima tahjaru bi qira'atika qala afza'u syaitana wa awqadul wasnana wa qala li Imar lima ta'khudhu min hadhihi surati wa hadhihi surati qala atasma'uni akhlatu bihi malaysa minhu qala la qala faqulhu tayyibun Ahmad Baihaqi Syu'abul Iman rijaluhu thiqat
terpercaya. Utawi saking rijalul hadis iku saking terpercaya. Majmu'uz zawaid lil Haythami. Lan saking Ali kana kala ngucap ya Ali kana Abu Bakrin wis ana bengen sapa Abu Bakar ya khofat iku wedi. Iki dikecualikan kayaknya maki. Domir muannas. Ya khofatu apa ya ampun ya. Iku wedi ya Abu Bakar bisautihi kelawan suaranya Abu Bakar. Diwedi suara dewek ya. Idza qaratat kalana maca ya Abu Bakar. Wa kana Umar lan Anas apa Sayyidina Umar ya jaru iku anteng iya Sayyidina Umar bir qiraati kelawan macane Sayyidina Umar. Wa kana Immar lan Anas apa Immar idza qara'a iku kalana maca ya Immar ya khudhu mangka ngalap ya Immar min hadis surati saking iki surat wa hadhihi surati lan iki surat. Fadzakara dzalika mangka nyebut iya ki Immar dzalika mungkon kelakuan li Nabi sallallahu alaihi wasallam mangka ingat iya ki Immar dzalika mungkon kelakuan li Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mangka ngucap ya Nabi Abi Bakar kedue Abu Bakar. Fadzakir mangka den ingeti dzalika mungkon kelakuan li Nabi sallallahu alaihi wasallam maka kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqala mangka ngucap ya Nabi Abi Bakar kedue Abi Bakar. Lima takhafat karena apa wedi sirah Abu Bakar qala ngucap iya Sayyidina Abu Bakar. Inilah asma'u. Ini satu isun asma'u itu yakti ngrungu isun man unaji ingong kang gawe selamat isun. Ingong kang munajat isun. Wa qala lan ngucap iya Nabi Umar kedua Sayyidina Umar. Lima tajharu bi qiraatika karena apa ngantengi sira kelawan macane sira Umar gitu. Qala ngucap iya Sayyidina Umar abza'u syaitona. Abza'u gawe pungapang isun asyaitona ing syaiton ambil pada Melayu setan iki. Wa aqadzulan pada sadar alwasnanu apa sake lan gawe sadar isun alwasnana ing penyembah petekong. Wa qala lan ngucap iya Nabi Immar kedua ki Immar lima tak khudu min hadis surati wa hadis surati karena apa ngalap sira saking ikhlas surat lan ikhlas surat qala ngucap ya ki Immar atas mauni anak tangerungu tuan ing isun akhlatu iku salah isun bi kelawan kelakuan malaysia ing barang kang orang nana iya barang minhu iku tetep ing barang kang orang nana iya Immar ing barang kang orang nana iya barang minhu iku tetep saking barang ngono qala ngucap ya Nabi la ora qala ngucap ya Nabi atas mauni anak tangerungu silan ing isun akhlatu iku salah isun bi kelawan kaul malaysia ing barang kang orang nana iya kaul minhu saking barang qala ngucap iya Immar la ora qala ngucap ya Nabi fakul hutaibun maka utawi kabeh kaul iku bagus ya masih pencet lah wis dikit sampai 40 dikit ya kalau diterusi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. An Abi Sa'idin qala saking Abi Sa'id qala ngucap iya Abi Sa'id qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam yaumal qiyamati wala faqr. Ana utawi isun sayyidu waladi Adam iku Gusti anak Nabi Adam. Yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat wala faqr. Lan orang anak edek iku wujud. Waduh. Nabi Muhammad. Ya karena nur Nabi Muhammad itu tercipta lebih dahulu, makanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin fil awalin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Awal dan akhir iya Nabi Muhammad sebenarnya. Laulaka lamma khalaqtul aflaq. Kalaulah bukan karena Nabi Muhammad maka dunia ini tidak akan pernah tercipta. Iya kan saking luar biasanya kan Nabi. Dan alhamdulillah untungnya kita menjadi pengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah untung baik ya. Alhamdulillah. Tirmidzi, Muslim, Ibnu Majah. Amma idza kana yusalli 'ala nabi sallallahu alaihi wasallam salatan mutlaqan fa innahu la ba'sa ay yaqula sallallahu alaihi wasallam sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain masalan. Amma idza kana napun tatkala yasiyung yusalli kumaca salawat yasiyung 'ala nabi ngatus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salatan mutlaqan kelawan salat kang mutlak. Wa inna mangka setune kelakuan la ba'sa iku ora apa-apa iku maujud ay yaqula labas iku ora apa ya kulai ku arep nyentang ngucap ya si wong sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad dibalik-balik iki rupane wa ala alihi washabi ajma'in masalan umpamane fatawa nur ala darbi libni Utsmain akhbarana Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala kana Umar yaqulu Abu Bakrin sayyiduna wa ataq sayyidana yakni Bilalan. Ngabarakan yang kita sahabat ke Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala ngucap ya ki Jabir kana Umar ana sapa Sayyidina Umar yaqulu iku ngucap ya Sayyidina Umar Abu yaqulu iku ngucap Abu Bakrin sapa Abu Bakar Sayyiduna nyatane Gusti kita wa anta qalan wis merdeka kaken ya Sayyiduna Abu Bakar Sayyidana ing Gusti kita yani ngarepaken iya Sayyid Bilalan ing Bilal Bukhari ahad kemudian datang Abu Bakar langsung diperdekakan pas itu Bilal lagi disiksa ya
ditimbun karo batu gede. Wow, tongson. Tapi orang goyah imane. An Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yakun indahu malun. Nah, iki pas iki. Saking Abi Hurairah qala ngucap Abi Hurairah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngucap sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakun indahu malun. Sing sapa orana nang iku tetep ing dalam saning sing malun apa harta ya tasaddaqu kang nerima bersedekah iya si wong biklan harta. Fal yastaghfir lil mu'minina wal mu'minati. Mangka becik maca istighfar ya si wong lil mu'minina kedua mukmin kabeh wal mu'minati lan saking mukmin fa innaha shadaqatun li ghairi malin. Ya, tambahi. Mangka mangka setuhun istighfar maca istighfar kedua mukmin lan mukminat iku sedekah kedua wong kang ora ana harta. Al-Tabarani fi mu'jamihi al-awsat hadisun raqam nomor pira aku disebut beda lah. Warya an taifatin minas salafi ada kali khatmatin da'watun mujabatun fa idza da'a ar-rajulu aqiba atau uqaibal khatmi apa aqibal khatmi apa li nafsihi wa li walidihi wa li masyaikhi wa ghairihim minal mu'minina wal mu'minati. Wa ruyalan dan dikatakan taifatin saking taifah golongan minas salafi saking ulama salaf inda kulli khatmatin ing dalam saban-saban mugasi dakwatun mujabatun apa dakwah kang den ijabah kang den jawabi fa idza da'a rajulu mangka tatkala ngundang sapa wong lanang aqibal khatmi ing dalam seburune khataman li nafsi kedua dirine rajul wali walidihi lan kedua wong tua lorone rajul wali walidaihi ini tegama lan kedua wong tua lorone rajul wali masyaikh lan kedua sake gurune rajul wa ghairihim lan yang kabeh minal mukminina saking men kabeh wal mukminati lan saking mukmin wadon ya kana hadza minal jinsil masyru'i kana mangkana zalika kana mangka ana hadza apa ikilah undangan minal jinsil masyru'i ikut tetap saking jenis kang den syariataken warma apa ku undang ya undangan pernikahan misalkan ya undang tua guru kabeh apa undangan walimahan nih wa kadzalika du'ahu lahum fi qiyamil laili wa kadzalika lan ikut tetap kaya mangka ngundang du'ahu utawi ngundang islam kudu kabeh fi qiyamil laili ing dalem ngajajakan bengi ngeronda yang ronda juga mungkin mulai lagi pakai wa ghairi dzalika lan yani makan undangan mimawati bil ijabati saking sakeh tanah air ijabah maksudnya apa iki wa qad saha an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu amar bis sadaqati 'alal mayyit lan teman-teman sah alin nabi saking kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam annahu apa satune kanjeng nabi amariku merintah ya kanjeng nabi bis sadaqati kalawan sedekah 'alal mayyit ngatasi mayit wa barayu sama anhu saum lan arep cinta merintah ya nabi ngarep nyentah dan puasane anu saking mayit asamu apa puasa fa sadaqatu anil mauta minal amali sholihati mangka uta sedekah saking mati saking amal kang saleh wa kadzalika ma ja'at bi sunnati fi saumi anhum lan iku tetep kaya mengkono sedekah majaat utawi barang kang teka biklan barang asun atau apa sunnah fi saumi dalam puasa anhum saking kabeh wa bihadza wa ghairihi tajaqqa man qala minal ulama ilan kawan ikilan liyane iki tajian nerima putu mangkala sapa wong kang nerima ngucap sapa wong kang ngucap ya minal ulama nyantane saking ulama innahu yajuju ihda usawa bil ibadatil maliyati innahu satane kelakon yajuju ku boleh ihda usawa bil ibadati apa ngahadiahaken ganjaran saking ibadah al maliyati kang bangsa kebek wal badaniyati lan bangsa badan ila mautan muslimina maring saking mati muslim kabeh kama huwa mazhabu Ahmad kaya barang kang hote barang mazhabu Ahmad iku mazhab Imam Ahmad wa Abi Hanifah lan mazhab Imam Abi Hanifah wa taifatin lan segerombolan min ashabi Malik saking ashab sahabat-sahabat Imam Malik wa Syafi'i lan sahabat Imam Syafi'i fa idza uhdiya limayyitin sawabus yamin maka tatkala den mai hadiah limayyitin kare mayit sawabus yamin apa puasa apa ganjaran puasa au salatin atawa salat au qiraatin atau qiraat jaza mangka wenang zalika apa mengkono hadiah Majmu'ul Fatawi Ibnu Taimiyah an Aisyah zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam annaha qanat idza matal mayyitu min ahliha fajtama li dzalika nisa'u summa tafarruqna illa ahlaha wa khassataha amarat bi burmatin min talbinatin fatubikhat summa suni asaridu fasubat talbinatu alaiha saking Aisyah jauh Nabi nyatane rabine kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa satuhune nyi Aisyah kana tikuane nyi Aisyah idza mati kalau kalimat al mait apa mati min alias saking keluarga nyi Aisyah fajdama aman kadal kumpul lidzalika kare mengkono apa ku
mayit anisa usapa sa kay wong wadon summa tafarraqna kari-kari na berpisah ya wadon ila ahla angin keluarga ni Aisyah wa khassat ha lan ngususaken iya nyi Aisyah ha ing wa khassat halan ngususaken nya Aisyah amarat merentah iya nyi Aisyah bi burmatin kelawan burmah min talbinatin saking talbinah. Burmah min talbinah apa ku bubur aman gaya saking susu fatubihat mangka den masak iya burmah ki apa ki keledai kedelai kayak aneh mah suma suni akan kari den pegawai ni kari-kari den dadikaken saridun apa bubur sarit wasubati talbina tu mangka den sebur apa talbina alaiha ing atase bubur sarit sumakalat kari-kari ngucap nyi Aisyah kulna manganlah sirawadan min hasaking burmah fa inni maka senisun sami ati ngurungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu hari ngucap ya Rasul at-talbinatu mujimmatun li fuadil maridi tadhabu bi ba'dil huzni utawi talbinah sejenis makanan bea mujimmatun iku kang ngumpul li fuadil maridi kedua hatine wong gering tadhabu kang hale gawe ilang iya talbinah bi ba'dil huzni kalau sebagian kesedihan Bukhari fi sawab apa gitu saya fi sawab ladzi yasilu ilal mauta ing dalam ganjaran kang sampai ladzi ilal mutawaffa maring wong kang wafat fi sawab ladzi yasilu ilal mutawaffa qiraatul qur'ani ibadatan wa qurbatan ila Allah subhanahu wa ta'ala iku tetep dalam ganjaran kang sampai ladzi ilal mutawaffa maring sakang mati maring wong kang mati qiraatul qur'ani untai maca Quran ibadatan karena ibadah wa qurbatan lan kurbah pemarak ila Allah maring Allah subhanahu wa ta'ala laha sawabuha indallahi laha iku tetep kedua qiraatul Quran sawabuha utawi ganjarane qiraatul Quran indallahi nam saring Allah maka dzalika itamu ta'ami qurbatun wa ta'atun laha sawabuha indallahi subhanahu lan iku tetep kaya mukana qiraatul Quran ke itamu ta'ami utawi mai panganan kurbatan karena gaya pemarak wa ta'atan lan ta'at lah kang ikut tetep kedua it'amu ta'am sawabu utai ganjar it'amu ta'am indallahi subhanahu ing dalam sanding Allah subhanahu wajawul mutimi wajawu apa iki wajawul mu'atimi jawu bil fana'i wa firaqud dunya wa liqa'ullahi lil ardi wal hisabi lidza yalja'ul muslimuna indal mu'attimi ila taqarrub ila Allah bi qiraatil qur'ani wa it'amil ta'ami yarjuna bidzalika ayusibahumullahu ala dzalika wa jawul mu'tamilan utawi ngegai mu'tam kang den sampurnaken jawun iku ngegai yudzakiru kang ingetaken ya jauh bil fana'i kelawan fada rusak wa firaqid dunya lan rusake dunya walika ilahi lan bertemu Allah lil ardi kedua dipentokakan wal hisabilan dihisab lidza karena mengkono kelakuan yalja umanjing al muslimuna sapa muslim kabeh ing dalem mu'tami ing dalem sandinge kang den sampurnaken ila taqarrub maring taqarrub ila Allah maring Allah bi qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an wa it'ami ta'amilan mai panganan yarjuna hari ngarapaken wong kabeh bidzalika kalawan mengkono kabeh ayu si bae ngarep nyata ganjar hum ing wong kabeh Allah sapa Allah ala dzalika ing atase mengkono kelakuan wa yakuna dzalika sawabul lahum indallahi yauma liqaihi lan arep nyantana apa mengkono ganjaran lahum iku tetep kedhe wong kabeh indallahi dalam sanding Allah yauma liqaihi ing dalam dina bertemu ning Allah wa kadzalika yarjuna rahmata wal maghfirata limayyitihim bi hadhihi ta'ati allati yataqarrabuna biha ila Allah min qiraatin wa id'ami ta'amin wa kadzalika lan kaya mengkono dalika sawab yarjuna rahmata ngarapaken wong kabeh ar-rahmata ing rahmat wal maghfirata lan ampunan limayyitihim kedue umatin wong kabeh bi hadhihi ta'ati kan iklan ketaatan allati kang yataqarrabuna nerima gawe pemarke wong kabeh kan alati ilallah ing saring Allah min qiraati nyatane saking maca wa it'ami ta'amin lan mai panganan dalil tahlilan iki ya sawabul qiraati yasiru ila mayyit utai ganjaran maca iku sampai ya ganjaran ila mayyit maring mayit kama huwa ra'yul jumhur min ahli sunnati kaya barang kang huwa utai barang iku pendapat ulama jumhur saking ahli sunnah wa alama huwa madzhab syafi'iyyati wal hanabilati lan iku tetep ingat si barang kang huwa utai barang madzhab syafi'iyyati iku madzhab imam syafi'i wal hanabilati lan imam hambali wa kadzalika itamu tu'ami wa tasadduqu lan kaya mungkon-mungkon qiraatul Quran untai mai panganan wa tasadduqan ma sedekah wa qad warada anil Imam Ahmad dan teman-teman teka iya hadis saking Imam Ahmad radhiyallahu anhu al mayyitu yasiru ilahi kullu syai'in min khairi lin nususil waridati fihi untai mayit iku sampai ilahi maring mayit kullu syai'in apa saban-saban suwiji min khairi saking kebajikan lin nususil waridati karena saking nas kang teka fi ing dalam mayit
wali anal muslimina lan kedua satuhune muslim kabeh yajtami'una iku pada nerima kumpul ya muslimin fi kulli misrin dalam saban-saban Mesir fi kulli misru apa iki ya fi kulli masrin misro dalam saban-saban Mesir yaqrauna dalam saban-saban continue musirin berat yaqrauna kang pada maca yang kabeh wayandun lan pada ngahadiahkeun yang kabeh 5 tahun kada saking matine wong kabeh oh ya 7 dina sampai di kuli musirin berarti benar min guerin akirin saking tanpa ingkari fakana ijma'an mangka anaya kelakuan ijma'an iku konsensus ulama amal bid'atul makruhatu fahiya ayatakallafal insanu fi dzalika mayurhiquhu wa yaj'aluhu yastadinu amal bid'atul makruh atau apa nutai beda kang makruh fa iku mangka utai beda kang makruh ya takallaf fi qarabnya nerima takalluf nerima ngebani al insanu sapa manusia bidzalika ing dalam mengkono bid'ah mayurhiquhu ing barang kang gawe hina iya zalihu ing barang wa yaj'aluhu lan gawe ngadikaken iya barang hu ing insan yastadinu ing nerima agama iya insan amma idza kana maisuran aw min dawi saraifa inna da'watal qurra'i bi qiraatil qur'ani anapun tatkalane ana ya insan maisuron iku sugih aw min dawi saro atau saking kang nduweni sakehe bebuahan fa inna da'watal qurra'i mangka satune ngundange qori bi qiraatil qur'an kelan maca Qur'an wa amalil walaim lan pegawene sakehe walaim laim dan amalan sakehe wis dijadwalaken kan kok ngaji bengi misalkan ya dalam 7 hari sedekah niku sedekah ala ruhil mutawaffa ing atase rohe wong kang mati mustahabun tur kang den cintai fahiya qurbatun fi sabilillah mangka utawi dakwah ngajak ngundangi wong kang maca iya ngajini tilaman fa iya mangkau teh tilaman kurubatan iku sakehe gawe pemarek fisabilillah ing dalam dalan Allah asa ayat taqabbalah Allahu asa menawa penyentan nerima ayat penyentan nerima ha ing dakwah Allah sapa Allah wa yardolan ridho ya Allah aman aqabah saking wong kang njenengaken ya ha ing qiraah wa aman uqimat lan saking wong kang den jumenengaken ya dakwah la kudu wong Fatawi Abdul Halim Mahmud Ustad Tafsir wa Ulumil Quran wih mantap ya bil Azhar wih terakhir mantap bos Al Azhar Isyaul walidaini utawi iki iku isya wong tua loro apa maksudnya insya wong tua loro Isyaul walidain coba nasma'u kasiran an isyail walidain al ahadihima walahu turaqun muta'addadatun fa ba'dun nasi ya'malu isya'an khasatan fi ramadhan wa yad'u lahu ba'dul amali wal fuqara'i wa ba'duhum yakhruju lil ladzina yuftiruna fil masjid wa ba'duhum yadbahu dhabihatan wa yuzi'uha ala ba'dil fuqara'i wa ala ba'di jiranihi nasma'u ka ngarungu kita kasirani mangakemi an isya'il walidaini an isya'il walidaini saking jamuan malame wong toloro aw ahadima atawa salah sijine karone jamuan malam ya isyaku walahu lan iku tetep kedue isya turaqun uta saking dalam mu'tadadatun muta'addadatun kang den wilang-wilang fa ba'dun nasi mangka sake utaman kau teh sebagian manusia yang malik ngamal manusia isya'an ing jamuan malam khasatan hale khusus fi Ramadan ing bulan Ramadan wa yad'u lan ngundang lahu kedue ba'dun nas ba'dul amali sapa sebagian ahli pekerja wal fuqara ilan sake wong fakir wa ba'dhum lan uta sebagian manusia ya khruji kumetu iya ba'duhu ing isya lil ladzina kadang kabeh yuftiruna kang pada bukai alladzina fil masjid dalam masjid wa ba'dhum lan uta sebagian wong kabeh yadbahu iku yang lanu teh sebagian nasihat bahwa iku nyembelih ia ba'du dzabihatan ing sembelihan wa yuzi'u halan mendistribusikan ia ba'duha ing sembelihan ala ba'dil fuqara ing atase sebagian sakehe ahli fakir wa ala ba'di jiranihi lan ing atase sebagian sake tetanggane ba'du fa idza kana hadzal isya'u ja'iran fama hiya sifatul munasabatu lahu mangka tatkala ana apa ikilah jamuan jaizan iku kang wenang fama hiya mangka orana nahya utawi insya sifatul munasabatu iku sifat kang munasabah lahu kedue apa ki domir pendak
Oh, iku pertanyaan. As-shadaqatu dijawab iku. As-shadaqatu lil walidaini aw ghairihima minal aqrabi masyru'atun. Utai sedekah kudu wong tua loro atau sedene karone minal aqrabi nyatane saking kerabat masyru'atun iku kang den syariataken dikali Nabi sallallahu alaihi wasallam karena ucapane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma sa'alahu sa'ilun qailan. Semangsane tetakon ing Nabi sa'ilun sapa wong kang tetakon qailan hale wong kang ngucap hal baqiya min birri abawi syai'un abarroha bihi ba'da mautihima. Hal baqiya ana masih man barro sapa wong kang gawe becik ya si wong abawai syai sapa wong kang gawe becik abawai ing abaloro isun syai'un apa suwiji hal baqiya ana masih min biri abawi saking gawe becik aba isun saya napa suwiji abarro kang gawe becik abarruha kang gawe becik isun huma ing karone abawai bihi kelawan syai ba'da mautihi ma ing dalam sisi matine abawai qala ngucap iya nabi na'am enggih as-salatu alaihima wal istighfaru lahuma wa infadhu ahdihima min ba'dihima wa ikramu sadiqihima wa silaturrahimi allati la tawassalu illa bihima wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam qala na'am as-salatu tawi salat alaihi ma ing atase ngagentini ing atase karone wal istighfaru lan maca istighfar lawan kone karone wa infadu ahdihima lan nebus janjine karone min ba'dihima saking suwise karone wa ikramu sadiqihima lan ngemulyakaken bature abawain wa silaturrahmi lan silaturrahmi alati ku kang la tawasalu la tusili iku ora sampe ya lati illa bihima angin kelawan karone abawain wali qaulihi sallallahu alaihi wasallam lan kana ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam inna man abarral birra ayasilar rajulu ahla wuddi abihi sing sapa gawe becik ya si wong ing kebecikan sing sapa gawe becik ya sing kebecikan ayasila mangkarep nyentah nepungi arrajul sapa wong lanang ahla wuddi abihi ing ahli kekasih abahe si wong wa qaulihi sallallahu alaihi wasallam lan ucapan Nabi sallallahu alaihi wasallam lamma sa'alahu sa'ilun qailan semangsane ngucap semangsane tetakon Nabi sa'ilun sapa wong kang tetakon qailan hale wong kang ngucap inna ummi matat walam tusi afalaha ajrun in sadaqtu anha katanya ibu sini kumati ya ibu alam tusilan orang wasiat ya ibu afalah anak tamang kala ikut tetap kare ibu ajrun utai ganjaran in tasaddaqtu lamun tasaddaqa isun anha saking ibu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu alaihi wasallam na'am enggih. Ora apa-apa. Walaupun ibunya durung wasiat, tapi kita mai sedekah ganjaran kon ibu iku sampai. Wali umumi qaulin sallallahu alaihi wasallam karena umum ucapan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam idza mata ibnu adam in qata amalu illa min salasin. Berdasarkan dalil idza mata tatkala mati ibnu adam sapa anak adam in qata mangkal mau putus amalu apa amal anak adam illa min salasin angin saking telu. Sedekatin jariyah siji sedekah kang berjalan ilmin yang tafau bi atau ilmu kang den alaman apa biklan ilmu awaladin salin atau anak kang soleh kang doa ya anak laku yang tua wa hati sedekatul musyahatun dan utawi ikhlas sedekah mula musyahati karena toleransi kumujud fitas miyatiha ing dalam ngarani ne sedekah bi insya'il walidaini kelawan jamuan wong tua loro au sedekatul walidaini sawa ungkana atau sedekah wong tua loro sawa ungkana itu padogan sedekah fi Ramadan ing dalam bulan Ramadan au ghairahuma atau liyane karone wafaqallahu al-jami' lima yurdihi mugi taufiq Allah sapa Allah al-jami' sakabeh lima yurdi barang kang gawe ridho iya barang ing Allah majmu'u fatawi Ibnu Baz faidatun utawi iki ku siji faida rawa Ahmad bin Hanbalin fi zuhdi wa Abu Nuaimin fil huliyati an tawusa anal mauta yaftanuna fi kuburihim sab'an fakanu yastahibbuna ay yut'imu anhum tilka ayyama isnaduhu sahihun wala hukmur rafi'i adi baju ala muslimi nil hujjaj lil hafidh Jalaluddin as-Suyuti rawis ngeritakan sapa Imam Ahmad bin Hanbal fi zuhdi dalam masalah juhud wa Abu Nuaimin la Abu Nuaim fil huliyati dalam masalah perhiasan antawusa saking kitawus anal mauta yang satu wong mati aftanuna iku pada gawe fitnah iya mauta fi kuburihim ing dalam sakehe kuburane mauta sab'an kelawan pitu fakanu mangka ana wong kabeh sahibun iku demen wong kabeh ayo timu ngarep nyinte memang wong kabeh anhum saking mauta tilkal ayyama ing kono sake dina jadi pitung dina ya isnadu utawi sanad de kau sahihun iku sahih wala hukmu rafi lan iku tetep kedue kau hukmu rafi utawi hukum Imam Rafi adiba ala muslimin bin hujjaj lil hafidz Jalaluddin Asyuyuti anjari Ibnu Abdillah Bajali saking Kijarir bin Abdullah al-Bajali qala ngucap ya Kijarir
kunna narul ijtima'al ila ahlil mayyit kuna anna kita naru iku ningali kita al ijtima' ingin makumpul ila ahlil mayyit maring keluargane mayit wa sana'ata ta'amilan magawini panganan minan niyahati saking jerit wa qad naqala Abu Dawud anil Imam Ahmad qauluhu fihi la aslalahu karena asal kumujlah qaul wa su'ila an talqinil mayyit fi qabrihi ba'dal faraghi min dafnihi hal sahha fihi haditsun an Nabi sallallahu alaihi wasallam an sahabatihi wa hal idza lam yakun fi syai'un yajuzu fi'luhu amla wa su'ila lan takoni an talqinil mayyit apa saking masalah talqinil mayyit fi qabrihi dalam kubur mayit badal firoging dalam sisa perakat min dafnihi saking mendami mayit hal soha anata sah fihi ing dalam talqin hadisun apa hadis anata ngesahakan fihi ing dalam talqin hadisun apa hadis ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Nabi sallallahu alaihi wasallam au an sahabati atau saking sahabati kanjeng Nabi wa hal idza lam yakun lan anata tatalan ora ana fi tetap ing dalam talqin syai apa suwi juju kang wenang fi apa menggone talqin atau menggone syai amla atau ora fa aja maka ngejawab iya sampai iya domir bebes ada talqinul madhkuru qad nukila an ta'ifatin minas sahabati utawi ikla talqin peringeti inget iki bos inget iki bos ada talqinul madhkuru qabla nukila an ta'ifatin minas sahabati annahum amaru bihi ka abi umamatal bahili wa ghairihi utawi ikla talqin akan den sebut iku teman-teman den tukil saking golongan saking sahabat apa setuhune wong kabeh sahabat amari kumerintah ya sahabat bi kelawan talqin ka abi umamata kaya abi umama al bahili wa ghairihi lan liyane abi umama al bahili waruya fi hadisun lan den ritakan fi dalam hadisun apa hadis fi dalam talqin hadisun apa hadis ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lakinnahu tetap ini hadis mimma la yuhkamu ikut tetap saking barang kang ora den hukumi apa bisi hati kelawan sahih hadis walam yakun kasirun ora ana kasirun sapa wong akeh minas sahabati saking sahabat yang alu kang megaweni iya kasir dari kaya mengkono kelakuan fali hadzal mangka karena ya fal kang megaweni apa ikilah ya falu dalika kang megaweni atau hal megaweni dalika apa mengkono talqin fali hadzal mangka karena ikilah hukum qala al Imam Ahmad wis ngucap sampai Imam Ahmad wa ghairu lan yana Imam Ahmad min ulama inyatane saking ulama ina hadat talqin la ba'sa bihi satuhune ikilah talqin ko ora apa iku maujud bi kalan talqin farakhasu mangka gawe rukhlah gawe karinganan lan sira kabeh fihi dalam talqin walam ya'muru lan aja merintah yang kabeh bi kalan talqin wastahabbahu ta'ifatun iya tetap dibolehkan tapi tidak dianjurkan tidak diharuskan ya wastahabbahu ta'ifatun an madaman hu ing talqin ta'ifatun sapa golongan min ashabi Syafi'i saking sahabat Imam Syafi'i wa Ahmad lan Imam Ahmad Majmu'ul Fatawi. Penutup, terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai, dan buat kalian yang suka video ini klik tombol like dan subscribe channel ini agar selalu berkembang. Dan terakhir, salam Kang Cilol. 1, 2